قد كان لكم آية في <applause> فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار Kado kana teman-teman ana iku lakum kadu sira kabe apa ayatun tulodo fifa tan ing delem pantan loro ilta kota kang padha peperangan sapa fi'atain fi'atun tawi pantan siji kutu katilu perangane sopo fi'ah sapa fi'sabilillah ing dalem luhuraken agamaning Allah wa akhiratu fi'ah kang pantan kang menah iku kafiradun kafir Ya dawna hum ningali soba ukhra ing fi'ah tukatlu fisabilillah mau misalahim eng rom padane ukhra kafirah mau eh ro'yal ain telawan ningali kang nyata wallahi Allah iku yaid nguataken Allah Inasri lan mitulu oleh mitulu Allah man ing wong ya kang ngerasa ke Allah inna fidalika saat temeniku yang dalam mengkonum ku nasrullah li Muhammad yauma badrin laik laik berutan yakti anu tulodo liurul abisor katui biro biro wong kang kodun tu ini pening hati sungguh telah ada tanda bagi kamu pada dua golongan yang berhadapan-hadapan satu golongan berperang di jalan Allah dan yang lain golongan kafir yang melihat dengan mata kepala bahwa mereka golongan muslim dua kali lipat mereka Allah menguatkan dengan pertolongannya bagi siapa yang dia kehendaki sungguh pada yang demikian itu terdapat pelajaran bagi orang-orang yang mempunyai penglihatan atau mata hati